Peh, saiki kabeh rega kok padha larang to ya. Apa meneh rega pupuk? Oh, tenan, regane jan sundul langit. Yoh, jan tenan ora sumbut karo regane pari. Sing sugih saya mblegedhu, sing larat jan saya kejiret. Opo lagi iki? Tak sawang saka kaduan kok padha ngrundel. Iki lho Kang, kabeh lagi ngrembug babakan pupuk. Regane larang ning ora jumbuk karo regane pari. Durung bayari sing nandur, karo durung bayari liyane barang. Sek to. Aja grusa-grusu. Coba gatekno. Pupuk subsidi kanggo petani sing cunduk karo RDKK utawa rencana definitif kebutuhan kelompok tani. Lahan maksimal 2 hektar lan per musim tandur. Pupuk subsidi digunakake kanggo sektor tanduran pangan, perkebunan, hortikultura, utawa peternakan. Maksimal 1 hektar per musim tandur kanggo petambak. Weh lah dalah, yen kono mantap tenan. Pemerintah ngenteni pro rakyate. Jo, gendang budal ae lekno. Neng ndi to? Bojo kesusu, gampang men lek kesusu. Hehehe. Anu bae, jo gek budal tuku pupuk subsidi mpung murah lho. Halo Sobat Tani, pupuk subsidi disiapne kanggo petani. Tujuane kanggo nyengkuyung upayane petani nalika akses pupuk. Cunduk aturan pemerintah nomor 10 tahun 2022 yaiku angger-angger ngatur tata cara netepake alokasi lan rega eceran pupuk subsidi sajroning sektor pertanian. Penyaluran pupuk ada dasar 6T, yaitu pas jinise, pas papane, pas cacahe, pas nektune, pas regane, lan pas mutune. Ayo Sobat Tani, saya rukun bebarengan ningkatke mutu tani. Nyukseske program negeri, lumantar pupuk subsidi. Eleng tani, eleng pupuk subsidi. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang, Tulungagung.